ngaturke Sugeng Rawuh sesepuh Mbah Man Ploco. Nganggo ploco. Kok kudu ngono? Kudu ploco. Mbah Man Ploco. Penting we. Identik. Ora. Astagfirullah. Ya ampun. Ora. Aku nek kumpul sampean ki jan kosakata kuwi tekan ngendi-ngendi ya, Mas. Pundi? Lah Pak iki putune. Oh. Mulane mengko nek anu rasa njaluk apa-apa wong putune. Waduh, duh. Timbang mengko diploco. Ki kepiye? Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine cemeneng nganggiran aku sing tansah tak gemedemo anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah cemeneng nganggiran aku kang tansah tak Dadiya satriya tama bekti marang nusa enggal menengo anakku walasa marang ibuku didhawuhi kutungguku bisa Ah. hatiku Mbah Man Ploco nembe dahar. Sugeng dahar Mbah Ayo. Man Apa? Ploco. Ploco. Pinter. Aku Anak kita. antara kesleo. Mangke ditenggo nggih Mbah Man. Bibar dahar nggih. Pak Dar Hakim guyone banter banget iki. Sekongkol karo Mas Ricik. Tunungi bapakmu ngayahi kewajiban yen wis
Oke, semakin ngatur ke Gus Sugeng Rambo panjenengan Pak Dewi Dodo. Monggo Darmin. Tolong. Alah. Mbak Nova, mengke ugi kerawuhan dulur lanang Mas Corong. Mas Corong. Oh, neng kampung. Neng kampung, Mas. Streaming berarti. Berarti streaming. Aku curiga. Kaget kok saya, kaget. Aku update kue pisane malah ngereti wong. Ngatur ke gongeng panwon tanpa pepindhan lulus Raharjo Mbak Nova.